Jane angkatane ning dhuwur iki gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane aku. Ya, yuk. Mas Agus, coba Ayang, dulu. Nah, coba, sekarang. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tak Gas Agus ya. Ya. Bira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula kangkana kelala tresno datang kendhat saking cepet sore wangi tapateni laire tresno kasuci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh mana jogetannya kira-kira? Tolong kendangannya Mas segi handset Mas. Woi. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sokok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, urung ngerti. Urung bisa keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas. Oke ya Mas. Mas Gugu. Halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Dok, gede Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kelalap tresno datang kendhat saking cepet ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge ayo tendang pengen terkenal pora pengen bayarane larang pora ayo kok tangannya rada mundur bokonge jentit nah meding iki entuk mendek yo dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kelalap tresno datang kendhat saking munyer tarewani tapateni munyer ang suci kasunyatan yen aku sliramu nyapa mambu to mambu lah ya sing prat-prat mu copok. Sampai tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas Iya. Guru. Ya, ya. Coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka. Mas Joro. Masih bersama Selu. Petang rasane Mas Joko diangkat terus. Selek tresnan pancen di tresno kuwi akeh pacoban